من الميقات وكلما لبى الملبون وزيد في الحسنات وكلما دخلوا في جاد مكة وتلقى الرحبات وكلما طافوا بالبيت العتيق وضجت الأسود بالدعوات وكلما سعوا بين الغربة والصفاء وتلك المشاعر المفضلات وكلما وقفوا خاضعين بعرفات وكلما باتوا بمشترفة وأفاضوا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tenggini sampun dados cita-cita atau kepinginane wong bahwa segala sesuatu pingine kasil. Cita-citane kasil, cara duwe sejo yo kasil. Iku wis dadi umume wong. Kaya pas sapa wong sing arep nang donya fa'alaihi bil ilmi. Sapa sing arep nang akhirat fa'alaihi bil ilmi. Kabeh kekarepan bakal tumus, bakal teko, bakal kasil sebab duwe ngilmu. Mergo nek ndak gak duwe ngilmu, apa yang bisa Anda dapat? Saya kaya murid, santri pengen golek ngilmu, pengen untuk ngilmu, ya kudu ngaku ngilmu. Semono uga guru nek kepengen muridé untuk ngilmu, ya kudu nganggo ngilmu padha. Jadi ilmu di atas ilmu, kudu ngilmu. Kena kepengen opo wae berarti nganggo ngilmu, jelas. Saiki ana santri pengen golek ngilmu nang gone gurune. Menimbang ilmu nang gone gurune. Iku carane, salah siji carane ya. Siji kudu mantep karo gurune. Jadi mantep, yakin ta'aluk atine nang gone gurune. Iku syaratnya santri nek pengen tok ngilmu. Ta'aluk. Dadi cara ana 100. Seandainya ada 100 syarat mencari ilmu, maka yang 70 itu ta'aluk kepada guru, yang 30 sinau sithik-sithik. Akeh ndi yakin karo sinau? Akeh yakine. Kok gak ngene, ilmu bakal melayu. Itu kanggone santri. Saiki kanggone pendidik atau guru atau kiai. Pengen santrine bentuk ngilmu. Iku carane ngulang, ngilmune ngulang. Iku ngene. Salah sijine adalah seorang guru nek pengen nasehati muridé utawa ngaji, maka diniati pertama kali, diniati nang ngene ati iku nasehati awake dhewe. Iku nek kepengin ngilmu mau mlebu nang ngene atine murid. Jadi nek nasehati muridé iku sing diniati pertama kali nek nasehati awake dhewe. Ya, cara umpama aku diding rono. Jong, awakmu kudu ngene. Iki berarti saya nasehat. Yang satu itu ke sana, yang empat ke sini. Jadi sing akeh dinasehati ku awake dhewe ora kok kono.
nalika guru wis kaya ngono carane ngilmune kaya ngono. Terus murid ya duwe keyakinan kaya sing dhek mau ngarep Gusti Allah bakal buka atine murid dibeki ngilmu-ngilmu sangka Gusti Allah. Jadi nek ora ngono berarti tidak sesuai pakem. Maka kalau begitu seorang guru jangan kebujuk karo penake ngomong, karo penake nerangno, karo ngalime dhewe. Aja kebujuk. Kene ngandal lo ngalime, ngandal lo penake ngomong. Tapi carane ngaji gak diniati kang gawe dhewe. Santri yo angel untuk ngelmu sangka Gusti Allah. Ayo ngono. Jadi nek kepengin ngelmune guru iso diserap nang ngene murid, carane mau murite yakin gurune ora dibujuk karo cara menyampaikan, tapi carane mau niat pertamane diniati ngaji kanggo awake dhewe, ngandani awake dhewe ke Gusti Allah welas. Ya koyo ngono. Dadi santri kuwenceng, upamane santri kuwenceng oleh sinau, kuwenceng oleh belajar, tapi nek gak nduwe keyakinan karo gurune ya wis angel. Jadi ibaratnya wong ngombe banyu. Wong ngombe banyu. Iku gak usah diniati ngilangi ngelak. Ora usah. Angger banyu diombe. Seniate ngombe banyu. Engko lak ngelak ilang. Segere teko. Ya teko. Gak perlu mau niati ben ngelak ilang ora perlu. Cukup angger mau ombe engko lak ngelak ilang. Ya padha karo mau sementing ngaji kang gawe dhewe. Engko muridé dibuka atine karo sing kuwasa. Iku ngono ngendikane para ulama. Jadi ojo kebujuk karo diluke santri, ojo kebujuk karo apa jenenge wenake oleh nerangno guru, tapi nek niate kaya ndik mau gak dilaksanakan, maka untuk mendapatkan ilmu jauh panggang daripada api.